panjenengan ki kakak tingkatku, apa karamnane panjenengan tak suguhne. Ya nek kersa telek goreng apa to susahe? Telek nek digoreng. Telek nek digoreng. Telek nek Rumangsa. Aku rene iki mau wis diarep-arep karo Pak Kadus kok yo dilokne kaya tabung gas. Mangsane kok ora ngajeni marang wong wedok. Sehingga ayu-ayu dalan keluar kabeh Pak. Aku. Lah kentekan napas. Wis. Didamu, didamu. Kentekan napas bocah e. Kamu bar mangan apa? Kok iso coba? Masak. Kowe mambu. Yo telek goreng iki mang. Kok mulek ae kaya. Oh ya aja suwe awiyan. Ora kaya ngono to wong ayu. Paling ora panjenengan iki yo kakangku sing tak tresnani. Ngene lho, Nok. Iya piye nek? Anak kok nek to kowe iki. Karo nek. Masa aku nek. Nek lho yo nek aku nyeluk awakmu apa? Wong lanang karo adine wedok kan saking tresnane celuk Nok. Ono. Nok ki celukan Kaya kan. telek nelenok. Nok. Yayi. Oh iya nyai. Sing jenenge wong wedok iku kudu dilus. Kudu Dilus. di Roma. Aku ngarep mau kondo yen sliramu koyo tabung gas mung kanggo rasaku nyilike atimu. Ning nyatane ora cilik atimu. Nyoto yen kowe wanita kang utama kebal sakabeh rasa, Yayi. Iya kan. Gedhe rasa tresnaku kanggo sliramu. Apa sing dadi buktine yen awakmu tresno marang aku mono tresno karo panjenengan sing dadi buktine karo aku apa? Wis to. Hop, alon-alon. Kok kentekan napas terus reng-reng. Lah nek ra kentekan napas piye to, Mas? Wong tadahe gur semene lho. Ora tabung gasne. Tabung gas 3 kilo ki rawet kok iya. Iya ora amet. Lah nek sing rodok 12 kilo kae yo Ah, sing gedhe betah kae, suwe yo. Lah ngene iki digo ngobos pisan entek kok, Mas. Wis Kowe to. rumangsamu ya ora padha aku. Lho. Kowe sakmene iki lek ya padha 3 kilo. Astagfirullahaladzim. Wis disekseni piyai kene. Ket taun ndeknya aku rene gede dhuwur ya, Pak yo. Gede dhuwur lah kok dari saiki mengkeret ngene. Genah ning Bandungan anyep nih kok gak yo mengkeret to. Lah iki gareng kok pentil. Bareng kok pentil. Yo gareng ning enek pentile, Mas. Aku wis tak antu-antu kapan to iso panggih Kakang Masku sing wis misuwur kondang kaloko. Wah, kondang laris. Sopo to Mas Endi sing ora peksa piyaine Mas Garangan Purwodadi? Kowe kok Mas Garang? Wis terkenal. Mas Gareng kok Mas Garangan. Gareng. Mas Garangan. Gareng ora garangan kok Oh, ya. nek sing- Garangan nyaplok ndasmu ngono. ya jaremu kene marayaku karawitan gending Surakarta ya Surakartan. Heeh. Nek seragen-seragenan. Baginan. Yogja ya ngayogjan. Nek gareng Pak Bu. Dadi ora Wis ora apa-apa garangan lah. Luwung nang apa to. sing doyan pitik mentah mau. Saiki wis doyan ya. Wis doyan lah. Mbak Ning ora Eka jadi. menika sowan Mbak Eka wonten ing Inggih. dusun Mendongan. Mindungan. Kados adat saben Mbak Eka. Nggih Mas Endi. Nggih setahun sepindah mriki ngadani ingkang nami Merti Dusun. Merti Nggih. dusun. Alhamdulillah. Paring dedonga, paring Nggih, dedonga. saged derek sowan wonten ing Mendongan. Nggih. Mugi-mugi keluarga ageng mriki tansah pinaringan sehat, tuwin keselamatan. Amin, amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, tuwin barokah. Amin. Tansah diwehi ati sing ayem tentrem, tansah mesem. Menika sampun ngadani bedhi desa. Nggih. Dalangipun Mas Endi. Siap, Mugi-mugi nggih. tansah kathah rezeki. Amin. Rombongane pringgondani tansah diparingi tentreming ati. Amin, amin, Mbak Eka. Bintang tamune uget-uget pinaringan slamet. Amin. Ugi Mas Jajak tansah pinaringan keluarga ageng mriki cakrak lan saya kompak. Amin. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya. Amin. Tepuk tangan. Kowe kok yo ngerti. Sajake arep sepel iki. Bu, Pak, Heeh. ora usah gumun. Bintang tamu nek ndongakno dawu ora usah gumun, ora regane larang kok. Sing ngomong larang sapa? Sing ngomong iki nek ngomong larang berarti mateni pasaran kono kene. Jare selawe. Selawe. Ya bener selawe. Apa kuwi? Bengi karo ninggal gelungan, Mas. Lu gak sak ndase ya? Gelungan sak ndase pitik barang ngono. Iki mau